bis ning Surabaya padu karo kondektur kok. Sapa? Awakmu kae madul aku ndemben. Lah salahi kowe jane. Nyapa lah kok salahnya apa? Lu nek ning Harapan Jaya nyegat bis kae. Iya. Ngapa wis tapi nuwun sewu mari ngono. Lah ora duting-duting piye aku delokne kok. Tak tau wapuk tenan kok saiki. Iki ketemu kondekture tak bacok. Nggih arep Pak Kusnanto. Lah salahe apa? Lah apa enek wong ning ngarep teng Jepun lho Bos kula. Kula badhe tumut jeneng teng Blitar. Aku lak nyegat bis ning kono. Lah kok diduting bis Harapan. Boyo lambemu iki. Kecil aku iso boyo tak yacok tenan kowe aku. Tak warani baru tak wantem ngeneki. Aku sego goreng. Sik tadi tak klarifikasi. Wong goblok iso 7 kecamatan. Lha nyapa? Boyo-boyo ki maksud iki awakmu ki lho dijak ning Surabaya. Aku ape ning Blitar ora ning Surabaya. Aku ning prapatan kuwi ape ning Blitar. Main ning Rejo Tangan. Lah ya boyo-boyo ke gak ngelokne kowe ngono, karepe kowe ki lho ditawani bis. Duwe nyikmu iki kok piye kowe? Duwe ra gaplek kok tuku bis iki jane kocok apa piye iki? Wong aku diduting-duting ngene karo beli. Boyo. Oh tak ya cok ternyata antem. Sik to ya. Nek bagus go goreng. Maksude kowe iki kon numpak bis. Lah, moh aku ning Blitar karepku ngojek ora numpak bis, Bos. Karepku ngojek wong cedhek lho nyapa to numpak dijak ning Surabaya. Aku pengen Blitar. Bocah iki kocok apa piye to, Bos? Kowe ki lho ditawani bis. Ora duwe duit. Ndek ngenane genak sepi no Kowe ki dijak numpak bis lho karepe dijak numpak bis. Mah aku ngojek, Dik. Aku ki pengen ngojek ora numpak bis, pengen ku ki ning Kademangan. Kowe ndak dulu dhewe aku arep mulih aku. Niki lho suwan, Bos. Suwan aku. Lah dijak momongan angel lho. Saya kok ora saya cerdas. Ora cerdas blas. Lah awakmu angel lho momen karo awak. Mulane wong ben ketok cerdas kaya aku ngene iki lho. Piye to, Dik? Carane piye? Wong sehat. Ada pepatah mengatakan mensana in corpore sano, dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat. Sering minum jamu. Awakmu ya, Dek? Loh, jamu, Dek. Jamu apa, Mama? Jamu gendongan. Lho. Yo. Jamu apa? Gendongan. Lah gendongan kok dijamui koclok apa piye to? Lho enek kencur, enek beras. Kuwi lho bakul jamu sing digendong lho. Oh, setruk. Bakule setruk kok dituku apa kenek? Bakul jamu digendong. Setruk bakule. Bakule setruk wong digendong ditukoni malah bongkok kowe engko malah. Bakul jamu habis ning Surabaya padu karo kondektur kok. Sapa? Awakmu kae madul aku ndemben. Lah salahi kowe jane. Nyapa lah kok salahnya apa? Lu nek ning Harapan Jaya nyegat bis kae. Iya. Ngapa wis tapi nuwun sewu mari ngono. Lah ora duting-duting piye aku delokne kok. Tak tau wapuk tenan kok saiki. Iki ketemu kondekture tak bacok. Nggih arep Pak Kusnanto.